Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kira kompak yang di belakang, tasik semangat ya ibu bapak, tasik semangat ya. Sepindah malih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggih matur sembah nuwun sampun ucapaken salam. Nggih wilujeng dalu ugi bapak kalian ibu masyarakat pamotan nggih. Lan wilujeng dalu ugi bapak kepala desa, ugi perangkatipun, ugi bapak-bapak panitia wilujeng dalu nggih. Kula kalian kanca-kanca badhe ngaturaken pasugatan gening-gening manis campur sari. Semangat Kang Mas paringi ninggang katresna.
Nggih. Iya, napa nyuwun napa jenengan? Nggih. Sugeng dalu Bapak Polo. Pundi piantune Bapak Polo? Bapak Polo. Om Jono. Pundi Om Jono? Lho, karo. Piye iki? Aku dikon arek iki lho ya. Iki gak apa-apa. Soale ger patek kulina. Nah. Oh, nggih, ya Allah. Rada dolet iki kaya Mas. Aku ya meneng bae ora diceluk kok. Kok nyerangap. Iki matur sembah nuwun ning Nur. Lho, lak ya. Lho, Suminten. Nur Suminem. Nggih. Nggih ning matur sembah nuwun kalau wau jenengan sampun ngaturaken tembangipun. Nggih, ninggal katresnan. Iku kisahku, Mas. Fakta nggih. Jo, fakta iki. Nggih. Monggo langsung kemawon, Adik. Nggih. Nggih, monggo ning. Monggo Bapak Lurah. Langsung panjenengan Bapak Bapak Nyoto juga, Bapak panitia juga, monggo. Bapak Nyoto. Bapak Nyoto, ngundi? Mosok dijemput rek iki rek. Nggih, monggo. Kudu jemput ae aku gini iki ya. Nggih, lah niki piyantune nggih. Menawi lho niki. Sayange gak ono brengose lho, Mas. Tuh, iku Aku seneng sing ono brengose, paling iki dicokur paling ya. Iku jenenge awet enom nih. Awet enom. Seperti aku deh. Salaman rumiyin. Ya Allah, culno, Pak, culno. Culno, Pak. Nggih, monggo Bapak. Ngersake tembangin Nggih, napa, Pak? Ngapunten, kula suwun sedaya panitia mawon kersan mboten kiambak kula. Ngoten. Nggih, sedaya panitia. Pun siap nggih. Sampun. Nggih, monggo. Dele mau Mas Adri. Pun disiapno piye? Monggo. Dele wong iki. Budi Wijaya. Yo. Kula suwun sedaya panitia mawon, monggo. Soalnya pun disepakati Mas Jono. Oh nggih, monggo. Monggo. Duh, barangkali digilir ngoten Bapak. Saged. Wis ngijono duweke tinggi punan. Lho, nggih lho, kudune. Pun disiapi. Berarti pun Monggo, siap sedaya nggih. mawon. Pun Sampun siap. siap. Nggih. Heeh. Mengke gantosan kangge panggung niki terkait kangge sabu pamotan nggih. Oh nggih. Sampun kula jakal mangke Pak Jono dipanggil nggih. Sudah dikonsep nanti Pak Polo, Pak Polonya mana ini Pak Polo? Pak Nggih, Polonya. pundi Bapak Polo? Bapak Polo. Sini dong. Saudaraku, Ada tamu. Oh, nggih. Sabu Pamotan ditunggu ya. Saudara Pamotan ditunggu giliran Anda nanti. Sekarang masih Bapak Panitia. Gini pripun Bapak yang diminta lagunya apa? Napa? Gubuk Asmara. Tugas Moro. Nggih, kula nggak ada kerdus pun lali lho, wedhuse ditaleni. Nah, iki cek muni sedaya niki nggih. Nggih. Ugi matur sembah panjenengan Abah Didi. Nggih, wilujeng dalu apa? Wilujeng dalu Abah. Nggih. Tadi sore sudah dikasih seluruh Wirabatogo juga delewung bunga-bunga. Alhamdulillah. Share khusus gawe panjak kutok. Wes pokoke. Yuk, monggo delewung gubuk Asmara. Asmara. Bareng-bareng Bu Dewi.
asmoro. Mangga. Iki pangrawit nedhi lewung mangke sindene yang sing nyanyi tapi anu. Nggih, jenengan kula mboten saged. Kula tujuaken dumateng rombongan Mas Sandi, Ketua PSI Lamongan hadir. Monggo ben menawi wonten sing purun Minggah. mriki nggih minggahaken panggung. Mboten mawon. Nggih. Lewung Samboyo, Pak. Oh versi ini Samboyo tembangnya lewung. Nggih, siap. Nggih Mas Jana. Yang aja siap. Terima kasih.
nggih. Kapiyarsa Mas Jono. Pripun? Pripun, Pak? Lanjut nggih. Nggih monggo. Panitia pun mudhun dhisik. Ayo Panitia dintekne iki nang wis. Heeh. Tutuk omah manusia dikelucur bojo ya wis manut ngoten mawon. manut ngono wae. Manut ngoten mawon. Ngoten kok repot dulu. Pun Kapan maneh? podang kuning. Podang kuning. Nggih. Nggih, monggo. Podang kuning lewung, yo sikap. Budi Wijaya Lewung.
Lanjut niki. Panitia, lanjut. Pripun, Pak? Oke. Nyuwun grigis anjing iki. Oh, satu lagu balik. Dilatih sajono grigis. Oh, nggih, Nggih. siap. Plek. Oke, untuk saudara-saudaraku sabu semuanya. nggih. Sabar. Ya, sabar. Matur Sabar. nuwun sudah hadir. Nggih. YouTuber juga sudah hadir tiap malam Nggih. selalu memantau. Matur sembah nuwun ugi sabu yang jauh-jauh juga terima kasih Mas sampun hadir. Nah, Nggih, jauh-jauh tanpa motan khususnya untuk Budi Wijaya. sabu pamotan, matur sembah nuwun. Nah, iki nggonmu dhewe. Wong ganteng, ya terima kasih nggih. Lagunya nanti mawon, yang diminta apa wong ganteng? Tak tunggu balimu. Siap. Sabu dari pamotan. Siap. Monggo. Satu bang gerigis yang diminta Bapak Panitia. Piye? Nggih, siap. Dikasih tembang krikis buat pamotan. Dari Budi Wijaya. Garing sedutan garing saya seru antar kuduke aku wariko kahanade opo tahan dirasani eman-emanku dieman-eman garis seru riko tangisan aduh ojo wedi kelangan jodoh sing kalian ya Budi Wijaya iki asoy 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 mahu mahu
manis, kurang manis tanggai gula. Wes yo wes, hati pikir ngono. Sekali lagi yo. Kari manis, kurang manis tanggai gula. Wes yo wes, hati pikir apa kerasa. Ya siap. Lagu wajib. Oh ya, sabar, mari ki kurang si jingkas. Siap, iki. Nggih pripun? Dari Bapak Panitia. Bapak Panitia satu terus kalian. Ya, aduh. Iki piye Bapak Panitia gak kena dirunding loh, ayo. Timbangane gak tak oleh munggah piye? Apa nak munggah no? Lho, aja jahat-jahat keluarga kene dhewe bolo. Lah nggih. Sabar wong ganteng. Nggih, Bapak Panitia dulu. Iki Bapak Panitia nggih. Sabar wong ganteng. Iku Setelah Bapak Panitia nanti dirimu ada uang waktunya sendiri. Oke, monggo no. Pripun? Bapak. Nggih, kangge sabu pamotan kula suwun Bapak Partono kali Bapak Midi. Monggo. Niki sabu pamotan. Sabu Ten pamotan. pundi Budi Wijaya tampil hadir. Oh, niku to. Nggih, monggo. Monggo. Lah, yang mana beliau? Bapak Partono monggo. Kali. Ayo. Ayo, monggo, monggo Partono. Kali Bapak Midi. Bapak Midi. Pak Midinya yang mana Bapak Midi? Saya Mas, ganti ya Mas. Didampingi Pak Breng. Kali nggih. Ayo Bapak. Kali mawon Bapak Partono kali Bapak Midi. Monggo. Bapak Partono ugi Bapak Midi. Nggih, monggo. Wis ndang. Iya iki desane dhewe. Tak diramekne. Tak diramekne. Wingi jarene meneh tak entekno Mbak Meni nduk kono siap. Aku ngono mek siap tok pokoke iki Bu nggih. Nggih Bu nggih. Nggih popong desane dhewe. Nggih, monggo. Gadis manis Kalimantan ya. Gadis manis Kalimantan. Gadis. Waduh, nih pen niku. Siap. Iya. Wis manut pokoke nggen pen kok. Oke, yang mana dulu? Gadis manis Kalimantan, Mas. Sudah siap? Siang. Jadi Bung siap. Biasa nah ini. Biasanya ten wonge biasa. Telewong sudah siap. Loh, sekarang kan harus ada gitu loh. Dirimu gak mau, ayo, ayo. No, ayo, no. Ya, siap. Maju dong, maju, ayo. Iris. Mbak Ika iki khusus sampean sing ndok omah nonton aku ya. Iya. Aku ganteni sampean iki. Kakene wong pleke kok. Ayo, ngono. Telewong sudah siap. Siap, no. Tarik Mas. Lewong yang galau. Juga ada formula lagi biar peti arek Jombang bener. Haji Audio kerja bareng dulure dhewe terima kasih. Baby apa yang sungguh mempesona. Untuk apa menjadi cinta. Ada apa pada wajahnya.
No, Nggih, Mas. yo gara-gara lagu iki Nggih. Napa, Mas? gadis yo Nah, gadis Kalimantan Mas Eko bulan 8 tanggal tanggal piro wingi? 17 mendatangkan 17. sendiri. Apa lagu situ tak yo dek wani nanggap. Istimewa. Istimewa pokoknya Transjatim. Nggih. Nggih monggo. Nggih, silakan. monggo lanjut. Mas Masnya Eko. yang tadi. Dari Nah, golongannya Mas Karang Putra. Taruna. Nah, iya. Karang Tarunanya. Sekarang Nggih Mas Aldi ganteng, suwe gak ketemu. Oh, niki sing Aldi. Aja Niki patah sing hati Putra. gitu loh. Nyantai ae dirimu ganteng kok patah hati. Oke, siap. Loh, aku iki dapat bocoran baik gitu loh. Jane sampean kok semerap mawon to, Mas. Bocoran teko iki loh. Ngono. Monggo tebangin apa Mas? Tak tunggu Tak tunggu balimu. balimu. Nyanyi sendiri sama yang dipilih monggo. Yes. Duet no. Bosok ya Yes. wis. Ayo. Oh, oke. Nggih, Yang kalih dipilih Mbak siapa, Tika. Mas Asti? Mbak Tika Unjono. Oke, wow. Cotet. Tapi arek lo gak gelem balik. Monggo yo. Demi dirimu deh. Piye Om? Heeh. Piye ku mang B apa? Heeh. B apa? B apa? Ya mbok arek-arek iku mau masuk ke Bosok, ya wis. Oke, yang diminta aku gak Mas Oke. Aldi. Nggih. Kapan mana maju dong di depan itu dong. Wow. Budi Wijaya lu iki. Fakta boleh. Yo. Halo musik. Aku gak iso balik Mas, soalnya aku kesasar. Yo. Bosok ya wis. Nangis. Sedina ping pitu yen kuwi keputusanmu Iya. aku ora bakal gadoli lungamu ninggalke aku wis lila yen sliramu lunga senajan dodo ngembet ing lara aku ra kuwasa menging sliramu sing tak jaluk jujur atimu uga sliramu ra citra senajan ado ing kono sliramu tansah gumantil ana ing mripat lan dodo budal ya Mas. tak tunggu balimu Gak iso, aku nyasar aku wesan. Wes nyasar aku. Ikhlas to bae. Terima kasih. Rungono. Maafkanlah wahai sayangku terpaksa meninggalkanmu. Aku tak membenci dirimu dan melepaskan cintamu. Aku tahu dirimu, kau tahu diriku. Kita sudah tak sendiri lagi. Ku harap dirimu
dirimu deh. Digoyang lagi. Demi dirimu deh. Bosok ya wes. Mosok. Suwe gak petu. Ya. Ayo. Terima kasih. Budi Jaya Luki. Grup masa kini bro. Maafkanlah wahai sayangku, terpaksa meninggalkanmu. Aku tak membenci dirimu dan melupakan cintamu. Ku tahu dirimu, ku tahu diriku, kita sudah tak sendiri lagi. Ku harap dirimu mengerti diriku, tak mungkin kita terus begini. Anggap saja semua itu sebagai mimpi tidurku. Lupakanlah masa lalu dari semua kenanganmu yang lalu. Biarlah berlalu. Always tegon sliramu. Misake rasa tresnoku. Apa penggodane tresno. Aku kudu sabar nerimo. Serahkan saja pada yang di atas sana. Terima kasih. Terima kasih banyak juga. Oke, sami-sami mas. Selamat tidak salah paham. Salaman koyok lahir batin ae wis kliwat. Bosok ya wis gue. Nggih. Nggih ning nyaputan Bapak medalipun sampun telas. Nggih niku wau Mbak Nini, aku sampai lali Mbak Nini. Mbok tagih ya bosok aku. Dah, Nyuwun. Apa ngomong? Ayo, bosok temenan kan Dani. Suwi kenapa? Jambalan. Nggih, jambu alas. Mbak Nini nyone jambu alas. Nah, ceritanya gini, aku lagi golek kopi karo teh. Lah duit sawerane tak bayarno maneh lho. Piye Om? Ora apa-apa wis talan. Loh, kok bagus. Gak apa-apa. Zek. Nggih, nggih. Jambalan ditunggu Mbak Nik nggih. Nggih, Nggih, teng no. mriki Om Jono ada kelangan. Kelangan. Kita sing nggak ada udang kelangan. Heeh. Nggih sarene wadelaku nggih sampun telas, mangke kelangan ten bedayan serba. Serba serbi. Kuatir kepencut maneh. Mau coba kepencet pokoke. Nggih. Nggih, sing Besok 20.000 niku mau lho gara-garane. alah aku tak joli wong sakmu bae kok. Saldone pira pradoge walah. Alhamdulillah pun Mas. Nggih. 2 juta dadi glundung. Jadi mana? Monggo yuk dilewung trompete Mas tembang. Yuk. Tembangnya Jambalas no. Oke, siap. Ben aku gak ditagih. Ngono ah. Yuk, biak. Lo Pradogo Budaya Wijaya iki lo barange. Yo! Hey! Hey!
tresno lan kasih sayangi karepatiku lakon dadi jodone sayange wis duwe bojo nanging aku bakli wis kadung tresno bakli Bani lo, khusus bani. sajroning ati yen aku ora kelakon bisa duweni jambu alas kulite ijo sepigagas wis duwe bojo ada gula ada semut durung rondo ojo direbut Sumpane batin yen kulati gak dikawin ate gandeng ati ora bakal luluh ganti sumpah berjanji arep sehidup semati susah lana sedih bareng-bareng dilakoni jambu LSD manis rasane manis rasane mbani jadilah tak keni rondone jambu alas manis rasane nah jadilah tak keni rondone awas Putih Wijaya iki sak jose oke Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.